Wilujeng enjang putra-putra kelas 1B ketemu malih pepanggihan kalian Bu Guru putra-putra wonten dalem dhewe-dhewe iki Bu Guru pas ana dalem nggih. Sadurunge pasinaon saka kadohan kawiwitan ayo padha ndedonga supaya putra-putra sakeluarga, Bu Guru sakeluarga tansah dilindungi dening Allah. Ndedonga barengan kawiwitan. Amin. Putra-putra sadurunge Bu Guru arep nyanyi, putra-putra uga saka dalem bisa nirokke nggih. Nyanyi iki Bu Guru nyanyi karo latihan sinau angka nggih. Dimirengke kabeh. 1 2 3 astane sedeku mirengake Bu Guru menawa didangu 4 nuli 5 lenggahe sing tata aja padha sembrono munda ora bisa. Kuwi mau putra-putra nyanyian tetembangan nyanyian sing wis di nyanyike guru putra-putra ya saka dalem uga bisa nyanyi karo sinau itung-itung mau angka 1 nggih saka 1 2 3 4 5 baleni nggih 1 basa Jawa kan nggih nek bahasa Indonesia kan 1 nggih nek basa Jawa 1 loro bahasa Indonesia ini kan 2 nek basa Jawa loro bajute 3 4 5 ing pasinaon iki putra-putra sinau itung-itung 1 tekan 5 dhisik baleni malih 1 2 3 4 5 Nah, saiki ditulis angka 1 nggih. Putra-putra nyiapke buku kotak. Buku kotak digaris nganggo penggaris nggih, tigang kotak. Yen sampun diparingi tanggal karo dina Jumat tanggal 16 Juli 2021. Terus mengko angka 1 tekan angka 5 diparingi contoh Bu Guru saka buku ini wis ditulis Bu Guru mengko di-shareke ana ing grup nggih. Angka 1 ditulis angka 1 terus 2 3 4 5 kualik ngicahan kok ing niku engko dipoto Bu Guru. Terus putra-putra nulis angka 1 tekan 5 dileti putra-putra dileti rong kotak. Kotak loro. Angka 1 terus ditulis melih angka 1 melih ngantek bablas ngantek pentok mriki. Terus ngisore dileti rong kotak angka 2. Angka 2 ditulis loro terus yo nganti pantok. Terus ngisore dileti rong kotak angka 3. Tulis angka 3 karo nglemeske tangan nggih putra-putra.
Terus bajute angka 4 ditulis terus ngantek pantok. Terus angka 5 ditulis ngantek pantok. Yen sampun digaris ditutup nggih, garis tutup, terus ngisore ditulis angka 1, 2, 3, 4, 5 sing rada gedhe nggih. Terus ditulis 1 padha karo ditulis nganggo huruf S, I, J, I. Ngisore 2, angka 2 terus sama dengan atau padha karo ditulis loro, L, O, R, O. Ngisore maneh 3 ditulis terus padha karo ditulis hurufe abjate nggih T, E, L, O. Lan sak bajute nganti tekan angka 5. Tekan semene dhisik putra-putra. Latihan dina iki latihan nulis angka 1 nganti angka 5. Nggih. Ditulis nggon buku kotak sing wis Bu Guru sing wis putra-putra siapke. Guru iki wis pangandikan nggih sing kudu disiapke. Disampul merah utawa abang, disampul abang, ditulis sing rapi, engko diparingi contoh Bu Guru, diserke ana grup ing 1B. Yen wis rampung putra-putra, wis rampung dipoto terus garapane putra-putra dipoto terus di-share ana ing grup 1B. Sampun mudheng. Cukup semene putra-putra. Pasinaon ing dina iki. Ayo padha ndedonga uga supaya putra-putra sak keluarga, Bu Guru sak keluarga tansah diparingi sehat. Ndedonga kawrutan. Sampun matur nuwun.